Masalah Cawira Mang. Masalah ini. Nah, yo ngono cuma Pak Ibu enak aja. Beh, kan turu ganti rokok. Oh, tuku rokok aja ini aja. Iya ya model ini. Ini aja tuku rokok ya. Ngeranti duit iki. Ora nek duitan ngene iki Mas. Duit ngono iki enak deh model ini. Yuk, apa ini? Alhamdulillah ya Allah, sudah Gusti oleh duit Mas. Iki wis kena gitu rokok iki. OTW PC ambil. Weh, masanya set tipes sih kowe. Usung virus ngene iki. Bakalan ojek. Ora ojek bacak kok lelek wong. Yo, ojeke. Kamar, Pak, kamar. Teko kamar mandi. Ojek. Aduh, Beh. Apa ini? Beh, masalah. Udun ki bledos neh iki. Ya Allah. Ojek. Yo antar jemput. Ojek antar jemput. Sampai rumah, sampai kandang mandi. Ojek. Mas. Nyar rumah sakit piro kok sih? Lah nyar rumah sakit rada adoh kono. Adoh rek rumah sakit tok. Paling ya 20.000 ya. Barang men lho 20.000. Ogah olehno. Tas hido. Masalah iki, Mas. Halo. Warang men. Buaya digarap. Iki udun iki piye iki? Weh. Ki adoh ngene rumah sakit tambahan iki. Piye? Tulung. Weh, Allah. Tulung. Hei, halo. Ini apa? Ini ya. Iki to. Masalah udun ku. Lu wedos nek. Ini piye? Gimana ditambaknya? Yo piye lho, nyati yo jenenge ngene iki penyakit tembuh. Tak ngising lho, lagi ngeden titik kok terus. Kejadian kok ning kono iya. Ngomongi kok apa ditambahne neh? Iya yang ayo. Sik golek ojek ya. Heeh, iki. Iki lho aku mumpung di darat. Salene Jenderal Kroso. Ya. Udun silit. Iya. Leru maaf. Beh, bocor. Lah. Iki piye? Ayo, pengen mek. Soal kemeng ceritane arep nyandi. Aku mangki arep golek rokok. Lah alah teko kono jeglongan kejengklok.
Lu wedos ae utunku. Nanti yo cek mari yo dijemplok ning ndi. Yo omongni kok. Ayo Bapak. Yo golek ojek yo. Pak ojek, Pak. Ojek e. Ojek, Pak. Ojek. Gini wae modele. Kilometernya iki lho. Anu silite kumat meneh. Udunku kumat. Ki langsung pelirungan ibe. Tibane blenyek to, aja ngendi-ngendi terus dalan. Tibane dadi nyenyek. Oh. Saiki ta? Ayo. Saiki ta ya? Iya. Enggak teli kon loro kon. Aja banyak bacot. Ayo. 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 Piye carane unggah? Yo. Tenan ta iki? Tenan. Iya, yo. Yo lek manas tisi. Yo, siap. Yo. Rasane sih. Suwi ne. Aduh. Cek. Yo. Wah. Hei. Sing sopan. Larase rasa dawa. Sing tenanan ta. Sorry, maaf. Sorry. Yo, numpak dhisik. Ayo, ganti rene tapi iki ya. Rene kok. Saiki rene. Nyerno. Yo, yo aku. Ora duwe. Iya. Njaluk nyer ta, Pak? Aja, aja. Ayo. Nah, cot. Siap urung? Siap. Hi. Go. Roboh. Iki piye? Roboh, ontele roboh. Piye aman? Iya, aman. Yo, kowe. Di kok. Pengkure rek ngateli kon ngurus peh. Ya apa sih? Kena ora, Dik? Ndak kena iki. Hah? Weh, ngontor ndak kena ta? Jone medhok. Medhok sik mudun. Wah, tukang ojek. Wih, masalah. Tukang ojek ngrepoti teleh. Surem ta? Iya, Dek. Aku iki gawe loro. Kene. Siap. Yuk, ini tadi bang bledos baci ini. Yuk. Yuk, Ade. Sing loro kene. Weh. Iki piye abot wae? Yo, maaf. Yo, tak semangati. Yo. Semangat. Oh, kena weh. Ayo. Woi, iki piye? Woi, iki piye mate? Woi. Cepat. Yo. Guri. Woi, iki lho. Guri. Angel. Guri. Ayo. Wah, piye muhop. Apa nih? Aku dua lho. Siap. Siap. Hei.